Sugeng pinanggih wonten ing renungan padinan GKJ Purwantara dinten Kemis Legi Surya kaping gangsal wulan Maret taun 2026. Kula Yuswa Agung ngajak kita sesarengan maos kitab suci dinten menika ingkang kapetik saking serat Kolose setunggal ayat 2. Serat Kolose setunggal ayat 2 ingkang makaten. Kang ngrungokake samubarang kabeh karo sarirane kang ana ing bumi lan kang ana ing swarga, yaiku sawuse ngawontenake pirukun sarana rohe Gusti Kristus kang sinalip. Mekaten sabda saking Gusti rahayu sedaya tiyang ingkang mirengaken ngatosaken lan nindakaken wonten ing gesang padintenan kanthi setya tuhu. Haleluya. Amin. Renungan wonten ing enjing menika yaiku katentreman lumantar salib. Wonten saben enjing ingkang kaparingake dening Gusti, kita diparingi kalodongan anyar kagem nyawang gesang kita wonten ing ngarsaning Allah. Wonten tengahing kegiatan lan maneka warna prakara wonten ing gesang, kadangkala sesambetan kita kalian Gusti kraos langkung tebih. Sanes awet Gusti Allah nilar kita, nanging asring amarga manah manungsa gampang kaseret dening pepinginan lan prakara-prakara wonten ing donya. Lumantar layangipun Rasul Paulus marang pasamuan wonten ing Kolose, kita dipun elingaken bilih Gusti Allah kersa ngandani sesambetan antarane panjenengane lan manungsa. Katentreman menika katindakake lumantar Sang Kristus, yaiku kanthi getihipun wonten ing salib. Salib ingkang riyin dados pratandha sangsara lan paukuman, malah dipun ginakaken dening Gusti Allah minangka margi kanggo mulihaken sesambetan antarane Allah lan manungsa. Prastawa menika ngemotaken bilih katentreman boten diwiwiti saking usahaning manungsa, nanging saking sih katresnanipun Gusti Allah piyambak. Nalika manungsa kesasar lan tebih saking Gusti Allah mendhet prakarsa kang kagem nyedhaki saben manungsa. Lumantar Sang Kristus lawang kawilujengan kebikak supados manungsa saged wangsul malih lan balik wonten ing gesang manunggal kalian Gusti. Mila wonten ing mangsa prapaskah menika kita kaajak nyawang salib boten namung minangka cariyos sangsaranipun Gusti Yesus, nanging minangka pratandha agenging katresnanipun Gusti Allah tumraping jagat. Salib ngelingaken kita bilih Gusti Allah boten nate nyerah marang manungsa. Panjenengane tansah nimbali kita supados wangsul wonten ing gesang wonten ing sajroning katentreman kalian Gusti. Wonten ing saben enjing yang kaparingaken dening Gusti dados pepeling bilih kita sampun dipun damel rukun malih kalian Allah. Awit saking menika kita kaajak sinau ninggil pepisahan, sengit lan memungsuhan sarta bangun gesang ingkang kebak katresnan lan katentreman. Tuntunan Banyuraos. Menapa wonten perkawis wonten ing gesang kita ingkang dadosaken sesambetan kita kalian Gusti kraos tebih pandonga. Duh Gusti Allah ingkang kebak se katresnan, kawula ngaturaken panuwun awet lumantar salib Sang Kristus kawula sampun dipun rukunaken malih kalian paduka. Mugi paduka kersa maringi kapuntenan kalepatan kawula nalika manah kawula asring kesasar lan tebih saking paduka. Mugi paduka saged nulungi kawula wonten ing mangsa prapaskah menika supados saged nyedak malih dhateng paduka lan gesang wonten ing sajroning katentreman paduka. Mugi gesang kawula ugi saged dados piranti paduka kagem nyebaraken katentreman tumrap sesami. Kawula ndedonga wonten ing asmanipun Gusti Yesus Kristus. Amin.